tak lunga tinggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ora kaya ora ono yen dikasih sayange sing kaya cah liyane dhewe-dhewe ayo yo yen pancen kudu pisah aja nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora apa ora ana sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane tapi kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat walungane gara-gara disangka Tuhane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak Terima kasih Mas. Ayo goyang bareng lagi yo. Iyo asik kan. Yen pancen kudu pisah aja nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane gawe kanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat kalungane iya saka gara disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe iya ayo Mas pasukan joget terus sawer ya Allah kok tabrak lo aku kok tabrak aku tibung kok piye amin amin ya terima kasih yen pancen kudu pisah ora nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane gawe kahanane yen pancen iki